Astagfirullah. Bocah antrah-antrane. Gareng. Kula Rama. Ndi? Petruk nek ndi Petruk? Kula, Pak. Ngapunten kaya keladuk kaya le gojek kok. Kesuwen. Kae ndaramu, Ndara. Janaka rawuh mrene. Nduwer mau nendi? Apa? Narutang. Ya dicicil gang utange gang. Heeh. Ming dit 700. Bangeten wae. Aja suwe-suwe tole ndaramu sowan. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih, heeh Pak, ngestaken dawuh. Janeng maloka kate langit. Langening kalang Janaglar pandan moncar tenoner kekonang surem sorotetan padang
Ngapa ya, Mir? Blak-bluk. Ndara Sungkawa. Heeh. Ah iya. Meneng dukung. Oh. Meneng malah. Kendangane ora ngono iso apa ora jane. Ya ora ngono, Mir. Ndara. Kok katon Sungkawa enten napa, Ndara? Kakang Semar. Pripun? Wah! Enten napa, Ndara? Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yektine nggonku. Pripun mboten sanggagas celeng-celeng niki. Yektine nggonku nandang Sungkawa iki suasana sedih malah cengengesan. Udu aku kok. Nggonku nandang Sungkawa, Kakang. Pun mboten sida Sungkawa. Enten napa? Ayo tak kanthi munggah ning pertapan Saptaarga, Kakang. Mareka den prayitna semuri reseka balik titiane kondo. Astagfirullah. Kok malah ditinggal karepe kepiye to, Kakang? Marekot. Oh. Udang jeruk ya. Mangan corok lampahe angin kunton anggrane ngarga gara-gara neta kakiri arak bumi prakampita sadha lama ngambak-ambak hutan terasa bor. Mbok tulung kae dijiwit. Ben mandeg le cengengesan.
Mbok Petruk wis tak omongi kok. Wes Petruk antil pisan. Pripun Pak kok ngawe? Ora adoh wae nggone ngetutke karo Ndara Janaka. Lha pripun? Merga sajak bakal ana perkara sing bakal ngrusak kanan negara Ngamarta Trole. Weh lah, nggo disusung. Ayo alon-alon nututke Ndara Janaka Trole. Loh, Petruk ki. Astungkara Sidam kulup Putu Prabu Darma Kusuma ingkang sowan ing pertapan Saptawarga. Nggih, Putu Prabu kulup padha kanthi raharja sapraptanira nggih kulup Puntadewa. Nunamit pasang kalimantabe tinebena
saking siku dendaning Ubathara Kanjeng Hyang parang paduka amiji dhumateng wiswanipun ingkang wayah pun Darma Kusuma sawan kula wilujeng boten manggalangan setunggal punapa Kanjeng Hyang kepareng ingkang wayah pun Puntadewa ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Hyang iya Puntadewa pun Hyang tampa ora lewat pangestunipun Hyang ing Saptawarga wae tampanana kawula nuwun inggih sampun sanget anggen kawula pundi akarya jimat paribe dayanana mring kasantosan gesangipun ingkang wayah pun Puntadewa lair terusing batin Kanjeng Hyang apa dene Kaki Prabu Ndarawati Kaki Prabu Kresna padha kanthi raharja sak rawuhe Kaki Prabu Ndarawati nunamit pasang Kalimantabi Kanjeng Hyang dene beneng ladune dumawing tawang tuwang kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Wiyasa iya nggih Kaki Prabu wis pun Hyang tampa ora liwat pangestunipun Hyang tampanana nun inggih sampun sanget anggen kawula pundi Werkudara Bratasena putuku cah bagus wong jlunet wong gagah padha kanthi raharja sak sowan mono ngarsanipun Nyanggir. Wah, ya. Abiyasa kakekku. Slamet tekane Werkudara ora ana alangan swiji apa. Aku ngaturake basaku katura wiyasa kakekku. Iya. Tak tampa ora lewat pangestunipun Hyang Tampanana. Yo, abiyasa Hyang Kutatampa. Panakawan Bagong melu sowan mrene. Nggih. Padha raharja Panakawan. Wah, Duwer. Pripun, Ndara? Aja gawe wong kumat. Wis lerem atau abul-abulne. Bluk. Nggih, penembahan kula nderekaken para ndara-ndara kula ndara wiyaga. Ndara Pandhawa. Iya, Panakawan Bagong iya. Puntadewa wonten dawuh Kanjeng Hyang Maratadhyake maju pun yang bakal njarwani keng saknyatane babagan kawruh ngilmu ya kuwi wahyu kamulyan ingkang wis den dawuhake dening para Jawata kapun yang ingkang dadi lantaran tumedhak ing wahyu kamulyan mula kang saka kuwi ndak jaluk ya nggih Putu Prabu wening narasamu pun yang bakal matur ora ketang sak klimah ngersane Putu Prabu Darma Kusuma lan kabeh wae ingkang padha rawuh ning pertapan Saptawarga nggih Amadare Cakaloda Pranyata sasmita gaib Kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantuk antopi tutu yati maruti kang sang rahayu yuwana tanes kala tan mingarke plating widi pegat-pegat nyegat lakuning kodrat inggih Kanjeng Hyang mboten langkung ingkang wayah pun Darma Kusuma semedya nampi dawuh pangandika paduka Kanjeng Hyang abiyasa ing Saptawarga semanten ugi kula Kanjeng Hyang tartamtu ingkang wayah punata Ndrawati badhe nganglungaken jangga nilingaken karna yo sampun uga aku abiyasa kakekku bakal maratelake sing dadi sabda pangandikane abiyasa kakekku
kula putu Prabu Puntadewa kula wonten maring dawuh Kanjeng Hyang Kaki Prabu Ndarawati kula wonten mandika paduka Kanjeng Hyang yektine apa ingkang sira gayuh ya ingkang aran Wahyu Kamulyan kuwi yekti kanugrahaning dewa kuwi mboyana kang mawujud ya nggih merga mulyaning lair lan batin mono ingkang bisa ngrasakake tuwin ingkang bisa nggunakake rasa pangarasa lereming pancandriya kuwi mboyalya kejaba mung titah ingkang bisa nampa kalawan uripe nggone gumelar ana ing Madyapada inggih Kanjeng Hyang lawardine Wahyu Kamulyan mono Wahyu Kamulyan dudu kok wujuding ya kuwi mawujud barang banyu lan sak manunggalane babar pisan mboya nanging mangkin inggih ingkang sinebut mulya kuwi apa sira kula putu Prabu Puntadewa kudu bisa mangerteni sartane kudu bisa nampa lair lan batin kalan apa kang dadi werdining mulya ingkang sejati merga mangkene ingkang aran mulya mono kapérang dadi rong perkara ingkang aran mulya menika kapérang dados kalih perkawis Kanjeng Hyang iya ingkang sepisan ya kuwi mulyaning lair kuwi ateges ingkang wektu dina iki sira kula putu Prabu wis nyandang sartane kabeh wis duweni ya kuwi ingkang aran derajat pangkat bondo donya miwah panguwasa sartane kinormatan dening sangyaning para kawula dasih ana ing Praja Negara Indraprasta kuwi ingkang sinebut mulyaning lair mula sok-sok kala mangsane ujaring kaki-kaki ana ingkang nyebutake kanugrahan lair kala mangsane sok mawujud ya ki mawujud pulung ning antarane ana pulung dagang pulung ratu lan sak panunggalane kuwi ingkang sinebut kanugrahan lair inggih Kanjeng Hyang yen wis kadunungan kanugrahan lair titah ingkang kedunungan bakal ngrasakake mulyaning lair nanging mangkene ya nggih ingkang angka 2 ingkang sinebut mulyaning batin mulyanipun batin Kanjeng Hyang iya wong ingkang kedunungan mulyaning lair durung mesti kedunungan mulyaning batin nanging wong ingkang kedunungan mulyaning batin tartemtu bakal ngrasakake ingkang jeneng mulyaning lair merga ngibarate kabeh dalan rejekine menungsa ingkang kedunungan mulyaning batin mbuh kuwi wong ingkang ora duweni derajat pangkat nanging yen to golek senenge ngati sartane golek pangupa jiwa kanggo urip mesti bakal digampangake merga batine wis mulya wis ngrasake ayem tentrem sartane ngrasake jenjem sak lebeting atine ingkang aran mulyaning batin ya kuwi tansah nengenake marang tumindak ingkang becik sartane nyingkiri kelawan tumindak kengala ing antarane Pandhawa wis nglakoni kuwi kabeh jernyatanipun yang percaya kalamun to Pandhawa kuwi ingkang dadi utusaning adil mbrasta angkara murka kuwi ingkang sinebut mulyaning batin kuwi ngibarat wong ngibarate menungsa ingkang mlaku ana saktelenging padang pasir iya ana kawan bener nggih ketiban kambil bluk modar kuwi ingkang sinebut mulyaning batin ya nggih inggih Kanjeng Hyang lah mangkene
Punyang mung arep matur sartane mung maring piweling kelawan sira kula putu Prabu Puntadewa. Aja tansah kendhat, aja ngasih kendhat nggonmu tansah ngenake marang tumindak bebener. Benerke ingkang luput njejege ingkang bengkong sartane ngandhani kelawan perkara ingkang ora sak mestine teges kudu bisa tansah mbrasta angkara murka. Aja tansah kendhat nggonmu paring boga marang wong kang kaluwen. Aja kendhat nggonmu tansah paring sandangan lan wong kawudan. Sartane aja kendhat nggonmu tansah ngeyubi marang wong kang kodanan. Jejegna adiling para marta minangka Narendra ning negara Ngamarta. Sartane kaki Prabu Ndarawati uga aja tansah kendhat nggonmu tansah mayungi sak laku jantrane putu-putuku para Pandhawa. Kandhanana sartane elingna lamun ta nedheng lali miwah dukanana yen to pancen Pandhawa nandhang luput. Sendika ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Yektine mangkene nggih yen to sira kula putu Prabu Puntadewa wis bisa nglakoni kabeh ingkang wis punyang ngaturake. Mulyaning lair sira bakal ngrasakake mulyaning batin putu Prabu Puntadewa uga bakal ngregem ing kono ingkang sinebut kamulyaning lahir lan batin ya ing kono Pandhawa bakal ngrasakake mulya merga wis kadunungan wujuding wahyu kamulyan nger. Pantara retri amung cipta pukulun tanana liyan kaeksi mila katur kang jundha maneh ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Hyang tuka sumeplong raosing manahipun ingkang wayah pun Puntadewa wis mangkene bakune kabeh wis padha mangerteni apa kang dadi werdine urip kang mulya ya mulya ning lahir ya mulya ning batin nanging mangkene ya nggih wong mono yen to duweni gegayuhan mesti bakal akeh pacobane putu Prabu gonjang gansing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh kandrung dereng ngantos paripun sami mbal wacana kasaru pelajaripun Sang Lurah Semar Badranaya ketiwasan penemban. Siapa? Kyai Semar mlayu-mlayu ana apa Kyai? Ketiwasan. Wonten Alendra ngakune saking negari ing Argabelah. Prabu Sasra Mardawa kaliyan patipun Sasra Wikalpa ngamuk punggung madosi Dewi Werkudara penemban. Baitan. Kula riyen Gendara. Yo.
swamya ngamrengengan kate karananing kaswase yaning marga hamalat gong tumiring sang kandha Wastratmaja leng-leng laluang ngolati surya mangrang sang wayah kekalangan Malaya aku ngubungi negara Ngamarta ngubungi kesatrian Jodipati lah kok jebul tinemune Dewi Werkudara ora mapan ning kesatrian bluk wah yata laruta saking gudha sang Kurukula yanamutusa sang Sri ing sapa satria gagah pideksa wah Raden Werkudara wah Werkudara dasar nyata kowe putri lanang wah putri kowe ayo manuta tak boyong ning negarane Sinuwun Prabu Sasra Mardawa ning negara Argablak arep dipundhut garwa Prameswari cangkembe wah swamyang ambrengeng kate karenaning kaswase lho Yayi Patih R Sumianto mundur Koko Prabu ketiwasan piye Dewi Werkudara ngamuk punggung lho wah garwane pun Kakang Yayi lam parjiwat boyo merat boyo ingsun sun remet dadya ndika Yayi karwaning pun Kakang wah kowe sapa Nalendra Argabelah Prabu Sasra Mardawa Dik Yayi garwane pun Kakang Yayi Werkudara wah medoke karo Werkudara wah dawing dewaku kinen mundhut garwa kelawan sira Yayi mbuh kowe lenang mbuh kowe wedok aku bakal entuk wujuding wahyu Kanalendran yen aku mundhut garwa kelawan kowe wah
Ajrut. Wah, jejantunging kalbu. Kowe arep tak tresnani ora-orane kowe tiba ning Patasuri kowe bakal tiba ning kasur babut kowe kok malah mulasara karo aku to Yayi. Yayi Werkudara. Aja kaya ngono. Wah. Sinandhak Sang Prabu Sasra Mardawa dening Sang Raden Arya Werkudara. Wah. Nalika semanten Badar Sakala nenggih Sang Dewi Wara Sembadra. Wah. Aduh. Wanodaya tama ngambar arum sang kusuma wah sibluk ana wong wedok diantem sak kemenge. Wah, maaf. Iya. Kakang kok yo ora ngerti karo aku, kok yo ora prayitna. Wah. Ngerti kowe ratu mau medoke karo Werkudara. Ora. Endi bapakne kula? Jamrong. Wah. Katili. Kalidi kok ya. Wonten mangan aduh garwaning pung kakeng. Apa tak kowe? Jalo rene. Ayo Raden Mendili. Ndara piye? Padosi sapa? Kirangane kok Sumini napa sinten kok? Sapa Bagong? Kang garwa. Kang garwa sapa? Ndara Sembadra edan. Garwaning pun kakang wong ayu. Tak golek miteri jagat kok ora ketemu malah ning kene. Iya bapakne kula. Aku njaluk ngapura ora iso nemokake kelawan sira. Iya ora apa-apa. Mergo saknyatane lahir batin tresnane Arjuna karo kowe. Kakang Mas ki kok iya kaya ngono. Ning ndi Sri Kandi? Mbuh. Wila kok iya kaya ngono. Lah edan. Menungso ratatanan kowe. Matene karo Ratu Gusti Kusuma Prabu Sasra Mardawa. Ora sah aeng-aeng. Tobat. Pangeran kok ya. Kula niki kok ya mboten dipadosi. Kula kaliyan Kakang Mbara Sembadra menika
ical saking kesatriyan Madukara kaya mboten dipadosi. Sing ngakon kelayapan barang ki ya sapa? Ora ana perkara apa-apa kok. Ayo kuwi mbuh. Kowe kok dadi mbelani yo. Batu-batu kok yo. Kaya ngono ning ngarepe garwane sing siji ngono lho. Ya wis ayu. Dadah. Batu-batu. Kalih kula gagah. Gilane batu-batu ana kamar edan. Arsama dange dalan tumung-mungo paneng sapuca ing wukir marababang sumirat bluk keneng sarating surya megalan gunung gundul Kurawandara. Yo. Ayamo amo. Werkudara Duryudana kakangku wahyu kamulyan tak jaluk wah ra iso Bawa Durna mundur maman kan mangka hanggro sesumbar mawalindo bumi gonceng kumalodok Maloto guntur katok Wah saya akeh sing ora trima seblake mbarat kok kene mbuh tibamu no
Matur sembah nuwun. Ndara Werkudara Semar ya nggih. Pun kaleksanan gegayane para Pandhawa anggenipun badhe nggayuh wujuding wahyu kamulyan dipun ngaturke panuwun. Sepira gedene lupute Werkudara njaluk pangapura. Kula sing nyuwun pangapunten. Pungkasane ngatur. Sekalian kula sak anak-anak kula nyuwun pamit. Mugi sapengker kula sak rombongan wangsul saking mriki dumugi Karang Kadempel, dumugi griyanipun piyambak-piyambak mangke rahayu wilujeng nering Sambikala. Ya Semar nggih. Semanten ugi warga ing Laladan Triwidadi matur nuwun sanget. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten sedaya kirangipun kathah keladohi ngatur nyuwun lumebering samudra pangaksami. Donga kula kagem warga ing mriki rahayu sagung dumadi tinebena saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirnandara. Ya Semar doa terbaik untuk warga Triwidadi. Wis ta Mas, le bluk-bluk Mas. Kok nek kotak tertawamu rusak lho. Kaya sepombok. Matur sembah nuwun pungkasane ngatur sura Sudira Jayane Kang Ratsu Brastula tekaping Darmastuti. Cekap semanten atur kula nyuwun pangapunten Ndara.